Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur-sedulur sedaya, mulai dumateng para kanca-kanca jamaah manakib kemis ya. Badhe paring pangertosan. Niki mangke kan dina Selasa to niki. Selasa, Rebu terus Kemis niki malam Kemis niki mangke manggene tengene Pak Safak Fidah niki lho. Mungkin acara nyatos menawi ya dipundhut niku disuwun supados mangken tengene Pak Safak niku wau. Mugi-mugi kanca-kanca saged mangke dipun gethok tularaken nggih. Lah mangke sabadene niku mangke terus kula aturi saged mangken tengen kula. Wangsul tengen kula maksude mboten salah jadi langsung kemis malih. Dumateng para kanca sedaya nggih mumpung kita niki kan diparingi sehat walafiat nggih. Nggih aji mumpung. Masalah kita niki nggih eling. Kita niki bakal ngalami sing jenengane mati nggih. Mula sadurunge kita niki mati diparingi sehat niki nggih pados sangune mati ya. Maksudnya nggih sangune mati kan mboten duit, mboten bondo donya, sini kan ngamal perbuatan. Di samping niku kita niki nggih sami istilahke kirim-kirim doa ndongaaken dhateng para sesepuh, para masaye, para keluarga kita sedaya ingkang sampun sumari nggih. Masalahe nadi ilingi nggih. Kita niki berusaha yok nopo bisa niki kita niki dicap minangka dadi kanca jamaah. Nah kita niki duwe istilahnya jamaah. Saora-ora teng umpamane ora duwe yo sing penting dicap minangka dadi kanca jamaah majelis kemisan lho. Ya maksudnya sing diarani dadi kanca niku ya kudune sing istiqomah. Setiap arep ana acara majelis ya manakib yo melok terus dadi udah dangtek golek sing cedhak tok niku mboten. Supaya dicap minangka dadi kanca jamaah majelis manakib kemisan. Masalah luar biasa. Soalnya ngilingi, nah kita niku bisa mati, ya. Niki kanca-kanca jamaah niku saged nulungi, datang kanca sing wis meninggal. Kula eling dawuh Kanjeng Nabi nang kitab Ihya Ulumuddin diterangke ya. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghuriki al mutaghawwis yantadiru da'watan talhaquhu min ibnihi aw akhihi aw sadiqin lahu. La fa idza lahiqat kana tahab ilahi min ad-dunya wa ma fiha. Sing artine nek ana wong mati besok, kita niki nek wis mati besok. Mbah masalah mati kan belum ngerti. Wong mati sing dikubur nang kuburan dhewean muncul ngalor ngidul lho. Masalah niku diumpamakno wong sing kerem nang ngene lautan. Piambake mesti yo tulung terus dalam kesengsaraan. Padahal sing iso nulungi kuwi yo ora ana liya wong sing urip nang alam donya. Terutama oleh njaluk tulung wis pertama sama keluargane sik anak-anake do ngirimi Fatihah apa ora. Terusan keluarga famili ini. Nah, jadi bapak ya bapak iki ngirim Fatihah ora. Sing kare pisan kuwi nak duwe kanca ya, sing duwe kanca ya, termasuk kanca jamaah ini ya. Lah kanca-kanca jamaah sing urip nang alam donya iki bisa nulungi dhateng kanca-kanca sing wis meninggal dunia. Jadi wong mati kemau ya tadi rudak watang min ibnihi. Ngarep-ngarep donga ganjarane Fatihah, ganjarane kalimat-kalimat thayyibah secara otomatis iku saged terkirim, saged bantu nulungi datang kanca-kanca sing wis meninggal dunia. Masyaallah. Muga-muga kabeh iki saged istiqomah
ya jagani besok nak matiku entuk pitulungane wong-wong sing jek urip, terutama jamaah Manaqib Kumisan ya termasuk yo enten Mbah Samian, enten Mbah Mamat, enten Mbah Mansur, Mbah Khudori, almarhum kutipan parang padang kuburi. Niku entuk ganjarane kita kan biasa Majlis Manaqib Kumisan niku secara otomatis boten sah di tak yakin bisa ketanu. Saged terkirim nulungi datang para tiang-tiang kalau wau. Lah kok saged. Lah soalnya ngeten, umpama wong-wong iku mau ijek urip, mestine kan jemelok terus. Jadi diumpamake kita iki nek dadi kanca jamaah Majlis Kumisan iki diumpamake kaya dene sedekah jariyah. Senajana wong wis meninggal sedekah jariyah iki mili terus ganjarane. Semono kuwi wis pokoke senajan ora malak-malak Manaqib dhek wis meninggal dunia tetep entuk ganjarane, entuk pahalane wong sing padha maca kalimat thayyibah, maca kalimat-kalimat zikir tahlil. Alhamdulillah muga kita iki saged istiqomah nggih, masyaallah. Kanca-kanca sedulur, masyaallah. Pancen istiqomah yo abot-abot kok. Matur suwun kanca-kanca, ampun alas, ampun lali. Mungkin kita berkaman lagi ya, ukuran ini ya belajar ngomong itu angel-angel gampang. Matur suwun, berkah manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak langsung mulai. Wong iku nas kadung oleh pitulungane ganjarane wong sing padha nglakoni utawa acara tahlil Manaqib wau. Wong-wong sing padha meninggal kok entuk pitulungan kaya mengkono iku mau, masyaallah. Nang kono diterangake kanat ahabbillahi minad dunya wa ma fiha. Luwih seneng tinimbang dunya sak isine, masyaallah. Mau ditarik sing senengane wis tak kei duit 5 juta, tak kei mobil versi tetap milah hitungan bacaan kalimat thayyibah, bacaan tahlil lan sak panggane. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.